Sugeng kepanggihan malih kalian kebiar adiluhung seni budaya Tayub Jawa Timur. Alah tengger. Wedal menika makarya sesarengan sound system dua putra saking Karang Selem Cukur Gondang Pasuruan ingkang dipun pandegani Habatres Group. Ingkang dipun dukung langsung sesarengan studio Japa Record ingkang dipun pandegani Cak Sudiro Group. Yang menika dipun iringi karawitan di Palaras ingkang dipun koordinator Cak Parto di bawah pimpinan Cak Rasut Even. Dumateng Bapak Ibu undangan penggemar seni Tayub ingkang kula hormati. Sakderengipun langan beksan kita wiwiti ing mriki sedaya pramugari badhe gelar setunggalipun artis-artis grup Ibu Waranggana saking Kota Malang saking Kota Probolinggo kanthi dipun iri gending So Dayan Jula Jul.
Jakarta. Hawa adem pancen enake ana tengah iki. Iya iya anjene. Lah ana tengah iki gampang dadi. Siti goleki anjene enak kok. Heeh, lek ndak enak ya ndak gelem aku ta. Iya. Sapira, Cak? Dadi seniman carane gak soro yen dibandingno karo wong nyithak boto. Aduh, pancen enak temen pancen. Bayarane 2,75 tapi gak ijen dibagi wong songo. Nyuwun sewu nggih. Niki sanes 10 kurang 250 niki tapi 2,75 Pak. Iki mono mung kitengku yonan. Asik di Palaras. Sing karine ngarep. Sing karine ngarep. Ana kedung tengahe kali ayo ngidung nang jula-juli. Sing ngidung sedaya pramugari kari. Salam mangayu bagya dumateng para rawuh daya Pak Mario, Pak Tony, ayo yang tengah. Kakung putari sepolan anem katuran pinarak ingkang Seni tayub nutulur seni Jawa Timur asli kang diambarno watalan pribadi Sejalaran riwayat nutur ayo padha tigali manut aliran barek jaman saane. Ayo Jakno. Iya, Dik. Mulane sangka sabangdor nganti merah oke iku kabeh atutu wong asece ayo
Sekar lan Padu Patoni Ya ja. wis dudu jamane sing menang karo kalah padha kene namung semanten kidungan kula mbok menawi kula lepat nyuwun ngapura ayo nuwun sewu dumateng para bapak so ibu undangan hadirin biada lan sinoma ing mriki kula atas nami pramugari grup Pramugari Tengger kula Mariono saking Bogor Klidung Bapak Tony Suliamto saking Bogor adik Tony Widianto saking Bogor ing siang menika kajibah ngayahi dados susulihipun ugi wakil saking Bapak Farel saha Ibu Farel ananging boten kesupe Bapak Farel so ibu ing siang menika kajibah ngayahi dados semulajat ugi ingkang hamangku igati gandeng ingkang rawuh ing siang menika para bintang-bintang tamu ugi biada sinoma Bapak Ibu sampun dipun suwuni donga pangestunipun anggenipun hajatan nomor setunggal Kitanan Ananda Farel Setiawan ugi nomor kalih entas-entas nyuwargaaken para leluhur ingkang sampun suwargi ugi mboten kesupen saderengipun Bapak Farel so ibu nyuwun seagunging pangaksami ingkang agung awit menapa mbok bilih wonten pasukatan kirang cecek anggenipun biada sinoman leladi paring daharan paring unjukan ugi paring tempat kirang prayogi kados mengaten kula atas nami Bapak Farel so ibu nyuwun seagunging pangaksami ingkang agung hadirin undangan sedaya ingkang sami kula hormati ing mriki Bapak Farel gadhahi hajatan ing dinten menika gandeng ingkang rawuh para penggemar seni tayub ugi tokoh-tokoh terop ing mriki wonten hiburane campur sari Divalaras mangke dipun paringi sambut-sambutan geledak jaipongan sesuai penyuwunipun para bapak ingkang sami rawuh ananging nggono mangke grup Pramugari Tengger selaku Pranotocara ugi pengatur acara mbok bilih wonten kaselipane kekelentuane ingkang dipun sengaja utawi mboten anggenipun manggil panjenengan setunggal-setunggal kula nyuwun ngapunten ingkang agung ananging nggono mangke lampahipun sampur gilir gumantos ngantos paripurnane sampur pagelaran nggono mangke sampur ingkang angga sepindhah dipun trami dumateng Bapak Farel so ibu selaku sepulajat ugi ingkang hamangku wigati ingkang dipun dampingi sedaya keluarga besar terima tamu ikut mengundang foto terpampang wonten sak lebete undangan kangge penghormatan angka kalih kula mangke sampun dipun trami dumateng para sesepuh bini sepuh ugi sesepuh desa ugi sedaya staf perangkat desa sapikerep masing-masing dusun kangge penghormatan angka 3
Kula mangke sampun dipun terami dumateng Bapak Kebudayaan ugi Bapak Muspika daerah tingkat kecamatan setempat ambok bilih sampun rawuh. Kangge penghormatan salajengipun kula mangke sampun dipun terami dumateng sedaya para undangan bintang tamu Bapak Ibu gilir gumantos sesuai nomor urut mulai nomor setunggal ngantos terakhir. Ing siang menika sedaya pramugari sampun percados sanget awit menapa ingkang rawuh ing siang menika sedaya para tokoh-tokoh penggemar tayub sampun percados sanget mbok pilih mangke lampahipun sampur lumampah kanthi aman tertib terkendali boten wonten sambikala punapa-punapa. Sepindah malih anggon kula matur mbok bilih kala mangke sampun lumampah kanthi aman kanthi tertib ingkang kula suwun empung ngantos paring penghormatan ugi paring unjukan wonten sak inggile panggung pagelaran kersane tayub ketinggal rapi bersih tertib. Cekap semanten anggen kula matur mbok bilih wonten kalepatan sedaya pramugari boten langkung kula nyuwun seagunging pangarsami ingkang agung. Ing mriki kangge minggahi Ibu Waranggono dumateng Siti Pagelaran mandhape Bapak Prajangga dumateng panggung pagelaran kangge mapak minggahipun Bapak Farel Soibu ingkang dipun iringi gending-gending gedhog Jawi Wetan ingkang ngaturaken sampur kadang kula Pak Tony ingkang dipun sarengi Ananda Tony. Semonggo Cak Parto semanuwun. Ugi dipun sarengi Pak Marion. Iya le aja kuwatir. Nek kira nakal aku iki padha tebasane wong telu iki.
Wong wilahing sekaring jagat dewa Pramujita. Biar padang rantak-rantak surya mundhuk madang alam donya. Kocap kacarita sampun titiwancining siang menika Bapa Farel. So ibu jengkar saking palenggan tumuju dumateng sasana pepanggungan. Saperlu kangge lenggah wonten kursi gading kencana ingkang sampun sumadyo. Ketingal panahipun sampun lenggah jejer wonten kursi gading kencana ingkang dipun dampingi garwa kinasipun. Garwa kinasipun Ibu Farel ketingal pasuryane mencorong kados widodari ingkang mandhap saking kayangan. Ugi ingkang dipun dampingi putra putri penerusipun. Bapa Farel dalaipun boten langkung ngaturaken nyuwun pangapunten ingkang agung dumateng para undangan Bapak Ibu ingkang sami rawuh. Sampun titiwancining siang menika Bapa Farel dalah ibu ngayahi dados ratu-ratune para tamu ingkang sami rawuh. Kangge kadang kula pramugari kebat kemawon paring sampur minangka kangge tetenger. Ambok menawi ing siang menika Bapa Farel sampun ngayahi dados ratu ugi ingkang hamangku wigati. Sampun lenggah jejer wonten sak ngajenge Ibu Waranggana. Kula aturi sumadya Ibu Waranggana paring lelagon ugi paring tembang-tembang Jawi saking campursari. Kersane bingamanipun Bapa Farel ing siang menika ugi kadang-kadang prajangga ingkang sampun ngiringi sedaya para warang-waranggana ingkang semanding wong sak wingkinge Bapa Farel dalah ibu. Kang tumrap ning tanah Jawa agama agame
Kene kene kene. ngelut terma sela puluh ika saja bila bermola semakin pun selong polong semakin pun along polong. Untuk Waranggono sementara yang kecil aja ya. Iya Pak. Ayo untuk Santi ada Mbak Diva, Iya ada Bapak Guru, ada Hujan, Mbak Mbak. Dewanda. Ayo sini. Ayo Santi. Ayo rodok geser. Nah, terus nah. Ini san kene. Nah. Hah? Sini wis. Cukup bahaya, ayo wis, sepenting wis. Juga ini masih ada yang ketinggalan ya. Bapak Kampung Bapak Sugeng Kang Kagungan Alas Ngelusari. Lo ayo. Sik ngenteni Pak Kampung Jakarta. Iya. Eling ngamarang ring Gusti ada syukur sakit. Kalau sudah hadir Bapak Kampung. Rahayu sesame Bati sekap barang yang mau suci Pak Kampung Bambang, monggo. Hina Pak Dirja. pelanoga kayuman aku iki lantaran no cededang kranitra kula nyuwun marang Ayo ke campur. yang mau kuasa waraga kula binar pita Kaya iki kurang siji ayo. wong urip amung satira Eling marang mring Gusti atos syukur saking rahayu sesame bekti sugeng marang yang maha suci kinapulno gegayuanku iki lantaran cedak taat kelawan netra kula nyuwun marang yang maha kuasa warga kula kinapen rupedo ngelingono wong urip amung satermo iling kok marang mring Gusti atus syukur saking rahayu sesame bati sugeng marang yang maha suci kinapa lenangga kayuanku iki lantaran no jadadang harap lawan netra kula nyuwun marang yang maha kuasa warga
kula dinapi nurupita ngelingono wong urip namung sakelo eling marang ring Gusti atos syukur saking rahayu sesapi bekti sundem marang yang maha suci kinapulno gegayuanku iki lantaran cedak dat lawan nendra kula nyuwun marang yang maha kuwasa warga kula kenape nurupindo ngelingono wong urip amung saterno Jaijo kadang minangka sing duwe baca marakno kela apa maneh yang yak tutur sing duwe baca marakno nek piruwa ya sing kaya mangsi terus siapa cakno gedang ijo gak ono isine ayu ning Erni Terus? sing kaya putri iya cak nek ndak duwe bojo tak rapi dhewe Kiara Reno cuma kekerasan sing sarang janganaka benarena bapak tadi Ya, Dik. ya posang ika posang ora natika tuku sapi dek ya awak ikuru numpak gedek nanggali enak Pak Toni rapi gak milih sing ayu senajan oleh tuwe pokok gawe mendol Kane paku netro terus senadyan danan pandangku wis tumeti
Wastu make kalku Bapak pancar dinun rongko pinaka Sana Jawa kalaston
Matur sanun. Bila menjadi dikimas, bila tolong ngalah teriki karang-larang, hei ngalah teriki karang-larang. Heka saja dunia mas dalam bertolak sananto pun tegak ngapolong Bapak Farel sananto pun tegak ngapolong. Iya iya. Somor dalam dumasang raca setebane guna mandia soro kelem ning suleha toro ala oja makanya doe begia Kalem bekna aduh kita ngejai palapas negah jenim baba tak mariana padang iya le palapadu jak mandian songai gending banyak lalangan jak binian oreng seratin banyak kena Andi bining aku
jen serasa jengepoa Mbakku malah make radit mak sajen sarah jar pacaran selingkuhe anggap biasa ampun dikasih aku baik Matur sembanun bukaten kula penghormatan kalau ternomor kali Bapak Acaca Amesno Bapak Imam dalemipun saking pamatan monggo mriki alam jejogetan sesarengan warang gono monggo mriki aladun dangdutan monggo amonggo juga ini termasuk mantan pramugari ya sekaligus keluarga besar dari Bapak Farel monggo pun gendinga kaos pote Satu
halo. Halo, peringatan bir mahal jangan dibuang-buang. Bir mahal. Mahal hasilnya beli, jangan dibuang. Jangan dibuang. Jangan dibuang. Harus dihabiskan. Harus dihabiskan. Harus dihabiskan. Yang asli tanggung jawab harus minum. Yang asli harus tanggung jawab. Harus yang asli yang minum. Jangan dibuang. Hasilnya beli.
Tindok alat artine welas. Marvel. Batur semenun atas penghormatan Cak Misno Bapak Iman datangnya dari Pamatan Jago Tunggal sekaligus keluarga besar dari Bapak Farel.
Monggo Bung MC.